pandangannya mau ning kampung gitu lek kerja di luar negeri ki enak ngono duit akeh golek duit gede orang ngerti proses ini gini piye perjuangan ini gini piye ibaratnya kayak di penjara apa di hati TKW kok kira iso bebas rono rene kok kira iso bebas urip di penjara lek mentalmu ora kuat kalau ngombe obat nyamuk ning kene metu kok pager lho ya mek sampah lek pengen ngerti rene yo jajan lo oh masak geden-gedennya circi dhewe dikakai dhewe apa enek sing ngewangi apa enek ning luar negeri ki mbantu 5 6 4 3 kaya ning Indonesia belas omah sak gede apapun pembantune siji pirong sing masak umbar resik-resik kabeh cukup cah aku salut karo mbak-mbak sing pejuang devisa jadi pahlawan devisa membangun aset negara tapi yang negara yo ora dihargai dipandang rendah PTKW